jagat ngasem bolo. Oh, Makran nih lo, Makran Kiso. Senyumannya mana Mas Kiso? Dilirikkan sedikit, anjay. Jangan lupa di like dan di komen dan di share. Tekan tombol loncengnya di channelnya Mas Marno Blaturi. Mas Marno Blat, jangan lupa di tekan tombol loncengnya dan subscribe-nya dan like, komen, share. Lagi acara delok ramene wong asem bolo. Delok ramene wong asem gitu bolo. Delok ramene wong asem. Acara parade Sonurek Kecamatan Ngasem bolo. Delok parade Sonurek Kecamatan Ngasem. Delok ramene wong asem bolo. Delok ramene wong asem bolo. Delemuk. Sponsore Makran Kiso bolo. Sponsore Makran Kiso. Walah, Pak Kosprat Keri. Ketinggalan zaman iki lho, cewek mening-meninge kaya ngene kok wong Keri iki lho. Piye iki Pak Kosprat iki kleru. Klerune mergawe ae, klerune gak delok wong cewek liwat ae ngasem. Oh, bruto-bruto kaya ngene kok supaya ora budal iki lho piye iki Maran. Piye Maran menurut Maran? Keri. Foto brute ngasem metu kabeh iki lho. Kosprat Keri, Nukang.